Aja anarkis sik cilik lho kuwi. Sinaksen lintangi luka semana janji prasaja ning ati. Sampeyan mudhuna Umi. Loro. Ayo karo Umi. tak golekne iki sindene Mbah Sukron Suwanda iki. Ya. Wah, kowe iki mau ngetokke jogete Tutik apa mau? Anu to, eling-eling Banyumas. Wah, kesusu kowe ana pengendang Banyumas asli ya lho. Coba. Ae adine Sempak kae. Oh, putrane Mas Sempak anu garwane Mbak Anu nika to. Dinten nika. Mbak Ning. Mbak, kae adine Mbak Ning kae. Oh, ngaten. Nggih. Diaturke salam kula nggih Mas kalian Mas Sempak. Mas Tri. Ayo Mas Tri karo Mbak Ning. Nganggo. Alhamdulillah kula dipun lantaraken benjang hari jadi Kota Semarang sowan wonten Bale Kota. Aja nampa awan bengi lho, bengi tok lho. Iya. Wah, aku jane kepengin nonton dalang awan mau Jarno kuwi. Kaya ngopo? Mas Sujar Krisna kok Jarno. Lah iya, kaya Sujar Krisna ki Jarno. Ayo Desta. Sapa sijine? Iki. Sitok gajah, sitok semut. Kowe jejer telu ngene lak kaya 110 iki. 110. 1-0. Nek ra apa-apa ya. Ya, Nduk. Sapa jenengmu, Nduk? Dista. Apa? Dista. Diskualifikasi. Dista. Wah, jenengmu apik men ki. Nggih. Bocah ndi ta kowe? Blitar. Oh, kutha cilik sing kawentar kuwi to. Edi Penny. Gunung Kelut dipek Kediri. Gunung Kelut dipek Kediri. Niku sinden bakunipun Mbah Sukron. Pokoke anggere Mbah Sukron ngasta pokoke Desta niku mboten pas ujian mesti mangkat. Oh, ya kuliah iki. Lho, pripun to? Iya. Kowe ya ning isi, Nduk. Nggih. Oh, kowe sindene Mbah Sukron. Nggih. Omong aja banter-banter. Melu Mbah Sukron karo melu iki bayarane akeh ndi? Aja diwasuli, Des. Saru. Aku arep ngedu pake karo anake arep tak du. Mbiyen ki nalika bar rabi kabeh to sik manggen ning Blitar kabeh. Sak omah. Anggere nek dayoh ngono mesti rayan. Dayohku iduk, dayohku. Dadi teng ruang pendopo ngoten niku tiwas bapak niku tangi isuk ngono bar mengko bar bengi bar mayang. Jam 8 isuk niku tangi. Jojo lek dayohku tampa karo anak-anakku dipek calang aku ngono. Tuwangi Mbah Sukron. Lho daleme pundi? Kula saking anu sanan kulon, Pak. Badhe wayangan, mboten badhe ngampil kompo ngono. Kuat bar wayang ngantuk-ngantuk tangi bae nyilih kompo. Ning saestu istimewa keluarganipun Mas Cahyo niki dari bapak anak 3 ya. Itu dalang kabeh ya. Sing kalih dalang. Dalang. Dadi ayo 3 karo bapake dalang. Wah, tur dalang kondang kabeh. Alhamdulillah wektu niki mboten payu kabeh. Ngece, aku nang kene Mas Kangko ya ning alian kono teng pundi Pak? Ban-ban Kali Pancur kok Bancur. Kali Pancur. Kali Pancur lah ya nggih. Niki saking kerepe jadwal nganti kularane mboten payu mergo mboten selo. Ngoten le, arep nanggap mesti do ngeper mergo ora ana wektune. Niki Desta, sapa jenengmu? Nggih, Dista. Desta. Iki nderekke putrane ya sabar ya, Nduk. Karo bapake ganas iki. Ora ngawut gareng. Lho, isin nom. Kene aku iki santai. Kono Desta tak kono kuwi ora. Oh iya to. Karo bapake enteng ndi yen melu? Anu, bapake. Oh, enteng bapake to. Oh, enteng bapake iki. Lah iya biarane enteng bapak. Iki tapi kepengin krungu suarane Desta kaya ngopo? Karo iki Umi dibandingke Umi. Sing sapa sik iki? Yo Desta sik pangkur sampe Gunung Jengleng lho Pak Mas Gareng. Oh, siap. Ambok siap aku. Aku kan ngger weruh barang anyar ngene iki kepengin jengleng wae aku. Iki pindah. Desta iki Desta. Oh, iki lengen to. Kok kira apa? Lengene sak pupuku wis. Wah. Padine sir nyekel ngelok-ngelokne ora. Yo, Dis. Saben bengi
sik seneng nyawang lengenmu lho, Des. Iki kudu dijeglek iki. Iya no. Ciri khasé gareng angger arep jenggleng muni diiling-ilingi sik. Aku tak cedhaki mencep bocah iki. Saya angger mencep saya ayu. Heeh, asline pancen ayu bocah. Iya. Kok asline pancen ayu ki lho pancen. Ora ngerti neng panggung kesorot lampu nganggo wedak luar biasa. Kowe awan neng kos-kosan, puh. Angger anu boluk. Oh ya ngono ya ora ayu. Ora. Iki ayune gawan bayi kok sana. Nggih kok. Ya Om. Yen memajang among karo janur kuning janur Aja anarkis sik cilik lho kuwi. Lho lah maju ngene iki sing cilik ngene iki kudu energik ora anarkis. Oh energik. Energik ya Mia. Yen ra ngono mesti iki. Kowe angger nesu ki tambah ayu ya, Nduk. Mah aku ngono iki. Yes. Mau wis metu lho, rupa Mayu wis lho. Ora tak go. Senengane do jiplak. Mangane sing duwe barang nekat ra. Kembang wae weton Sampeyan iki haji lho, Mas. Ngapa ta? Mosok terus sampean tungne ngono. Todong-todong dandung langsung ning ngarepe Umi. Lah aku manut kendange ya, Mas. Ya ora manut kendang sing jenenge joget iki ngangge etika, wong budaya iki lak nggene sopan santun. Dadi aja didepne ning Umi ngono kuwi. Oh kari omong mbok aja madhep ngono kok kakean redaksi kowe iki. Ana madhep ngidul didep ngidul lho. Oke. Saiki padha karo marai. Ora entuk madhep Umi to? Ora oleh. Oke. Yo. Tak dong. Wis jane krungu ora to, Reng? Krungu. Aja kok depne ning Umi. Lah aku wis madhep rono kae lho. Ngisor kuwi lho. Ngisor. Oh, iki ora melu to? Derek. Selentik pisan lho. Ayo. Alek iki nakal. Kok wingi Udin saiki alek. Ora Udin saiki joget kok. Sing jogete ngene iki. Wah, jogetanku dienggo iki. Ya, Dis. Dik. Ora krasa. Aku ngene bola-bali ngono ora krasa. Masa? Ha, lha iki lho. Piye rasane? Biasa. Wah. Kowe sing kurang rasa Reng berarti. Ora. Sesuk tak ngombe jamu sik, Mas. Apa kuwi? Kuku Bima sak jempole. Nek tuku nang endi sak jempole. Nyengkal ning kene lho, Mas. Kene wis ngotot kene ku biasa ya. Lah iya.
Wis mesti marai gelo sing lanang lek. Kandhani. Wis ta, Mas. Karo ngene. Wis ta. Ya ning ora apa-apa wong pancen ya kowe gedhe aku cilik ya, Nduk ya. Plak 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 plak. Lho wong sing duwe lengene meneng kok kowe geger ngopo ta? Kuwi batine ya mesti bentak ora. Kowe gak kene-kene nesu, Nduk. Jane pengen tak gibeng, Guys. Gibeng dengkleh kowe. Ora iki jare iki sinden po preman. Sinden. Lho kok arep gibeng wong. Lah saka anyele kok ya. Lho ning biasane iki kuwi biasane tandak saut sampe pundak ngriok bleduk wandamu biasane ngono kuwi. Kuwi buta. Kuwi diarani buta iki, Des. Destinasi wisata. Yo. Panas. Yo Mbak Lia, karo kepet-kepet ya ora apa-apa parikan. Iki. Pancen sing gelem nggih kalan yo yayi loro iki kok. Iki. Mau ki lak, sik to, mau tak kandhani iki gandeng gone iki teles Mbak Lia. Sampeyan ning kiwa kotak ya. Ampun nek teng kiwa kotak kula ngisor panggung mawon purun kok. Saking. Wong trima ya ngene iki. Heeh lho, kuwi lho jenenge Trialimo kuwi. Ha iya. Iya Mbak Lia. Mangan acar. Mangan acar. Dicampur tahu. Warga kali ancar. Mugi rezekine lumintu. Allahumma simpingan kiwa. Ayo. Ayo. Lek Mbak Lia mau dosa muka. Lah iki bumoncik iki. Ayo. Yo. Tik, ayo. Mangan yo. Katokku anyar. Ora percaya. Ora percaya. Ora mbok weruhke aku. Lah ndek wau teles si Pak De. Apa masih teles yen anyar pamerke aku lho, Pak De kathokku anyar lah lagi percaya. Lah iya ya ditumbaske. Wah aku ngertine kowe wis nganggo daster kok. Ha iya. Biasane merek Helikuti kok piye? Halo Bandung ora. Ya apa kathokku anyar. Rupane biru rupane. Rupane biru rupane. Rupane biru erem. Erem. Sedaya warga kalian car. Ya. Mugi tansah gadah rezekine. Allahumma amin. Matur nuwun Mbak Tuti. Najwa. Kon parian megap-megap. Dia Najwa, ayo Najwa. Wingi tak dolani ning wis marangkung. Wah, pacaran. Najwa iki? Najwa pacaran? Pacaran aku kan mlebu ra sida ya, Bang. Tak dukung, tak dukung. Lanang, Pak. Kuwi didukunke lho arepe. Wis ya. Ning Karanganyar. Heeh, terus. Karanganyar. Pem. Ngopo? Karanganyar ngopo? Mapem. Wis duwe apem dhewe to tak mau. Ibuke bakul apem. Apem terus? Terus? Warga kalian car. Tansah ayem tentrem. Allahumma ngelik deh. Aku merdasare yo ngeleh, dadi yo ngelik. Sampe ra ngetok-ngetokne mau gunang karo panitia lho, apa-apa ana, gule ana, ya to. Lah Mas yo metu gule sedina ping 7 kuwi ora tak pangan wong aku kolesterolku dhuwur. Aja dipangan daginge, duduhe tok.
Duduhe malah santene kuwi kok sing ngantem kolesterol kok aku wis laporan Mas Yanto. Kowe pun mboten sah dipangan Pak Gareng anu, Pak Gareng mboten sah mangan gule mengke bas mentah mawon. Ya gule mentah kuwi kon nggawa mule. Dimasak dhewe ya. Nah nggih. Si sapa niki? Iki no. Oh ayo dah iki. Wah iki. Iki kudu apik iki. Mas Sujar. Sapa sing jenenge Modar sapa? Sujar. Oh Sujar to, krungu Modar. Ngerti awan mau takon mangkat kowe ndak? Rayine Pak Dodo. Waduh, iya ngerti lah adik Mas Dodo jendul ora. Dodo kendang. Heeh. Mas Ujar adik Mas Dodo terus Warga kalian car. Mugi bahagia mulya. Allahumma amin. Kelingan adikku. Piye? Jumadi cengkoke ngene iki mau. Oh, Bagong. Heeh. Terus, wah ibu negara ayo. Tuku capar. Capar ki apa? Capar nggih cepecel. Cara Tokolan. Wah kene iki tokolan capar lah nggonmu. Iya kan desa mawa tata. Heeh. Desa Mawacara. Desa mawa cara. Ya apa neh kuwi senengane ora. Padha karo tunggak waru arep melu garap kembali kuwi. Ya anter ya. Tuku apa mau? Tuku capar. Capar. Diwadahi tampah. Apa? Mugi-mugi warga kalian car tansah pinaringan berkah lan barokah. Lho Pak Bu, bareng. Allahumma cukup sing loro kan nembang ae. Ah, ayo. Pak lah kula pun nyepakne Pak. Oh iya sorry. Wah, wis siap. Kowe arep mateni Umi yo kepengin Ora biyen ngene sok-sok jarku tak tulung, Pak Jojo ra siap bae wis siap. Siap Umi parian selalu siap. Siap. Tembang rapal ra masalah sing penting parian. Parian loro mau lho. Numpak dokar. Pak Dokar. Ning ndi? Nyemplung sumur. Ya Cak iki piye to ki? Dokare piro iso nyemplung sumur. Kuwi sing picek dudu jarane sing kusire kuwi. Niki parian lho, ampun diayeli ngoten. Padha karo nyemplung sumur ku semure sepiro? Numpak dokar. Ya ya. Nyemplung sumur. Nyemplung pindho pisan. Mugi-mugi sedaya warga kalian car. Pinaringan subur makmur. Allahumma amin. Bocah iki bar ngombe apa? Wis diamini dhewe lho. Wis suarane ngeter ora. Allahumma amin. Iki sing diarani anggota DPR ora butuh pendukung ya iki. Diamini dhewe lho kok. Wis ora apa-apa. Ya kudu ngono, pokoke sinden-sindenku kudu ngono. Wani sing penting parian. Ayo, Bet. Kamu Bet. Kula napa? Parian to, Bet. Baby to? Hah? Baby. Bedet. Rampile. Apa ya? Lah apa iya nganggo lagu? Apa iya? Ngono. Ayo, Sora. Mangan mawar. Oh, jatil bocah iki. Mangan mawar iki. Heeh, jatil. Ora apa-apa. Campur tahu. Mawar campur. Warga kalian car tentrem rahayu. Amin. Mas aku sindenmu koplak kabeh ya, Mas. Pancen ngono kuwi kok saiki takon ngono kuwi kabeh. Ya ora apa-apa wong jenenge wong urip ki ana sing ganep ana sing ganjil. Dadi iki sing klebu golongan ganjil iki cah loro iki. Jare ya ora melu Kuwi lho. awan lho. Kuwi lho delokne ganjil lho mamamu. Sapa sing ngelokne ganjil? Pak Gareng. Jenengan no. No. Wani.
Apa? Jenengan. Nesu kok mikir to kowe. Nesu ki bebas sak omong-omonge rasa dipikir. Kayak omongane Nesu. Wong arep nyeneni wong kok mikir sing diseneni minggat Lah sing sik. diseneni tiyang sepuh lho, dadose kula ora di. Ayo tiyang sepuh iki lumayan sing mbok seneni tiyang listrik gak dareki wong edan kowe. Kalah pengalaman kowe. Kowe ngene kudu ngeyel, Mbah. Bener mbok salah paling ngeyel sik ora. Ayo nesu, ayo jajal nesu. Gak sida. Wong gawe parian kok do angel-angel apa to? Piye? Sukar, sulit, susah. Lho, ya gak padha to? Sukar, sulit, susah. Warga kali ancar, rezekine sansaya melimpah. Lho, pas to. Ngomong parian apa kowe? Dokar nyemplung sumur. Dokar cemplung sumur. Mawar dipangan. Jane iki piye to iki? Iki caloro iki kok kaitane karo jaran kabeh iki. Lah iya winor sih to. Apik. Yo. Lho wis lho Mas. Sampean teng pundi? Aku wis anu kok yo. Apa Mas? Pasar. Gone wong dodol. Ya wis. Lah ya bener. Kowe karo ngomongi apa parian? Lah aku mau ngomong kok. Parian sapa? Yo, Panas hutan panas, panas hutan panas. Bolak-balik. Haling-haling, Mas, umi nembang. Datake pindah sorek kabeh. Kok kaya ono lindu lho. Lawi cara wayang. Tapi ning kene kok selukir rono lho. Blocking jawane blocking sampean ke tengah. Ya. Komposisi. Caping gunung. Yuk. Tekek lorek ndase ireng durung didemek wis mateng. Matur nuwun. Kok singkat men? Kowe sing nonton ra ono ludruke kok tutup. Oh iya. Kartes kagem benjang-enjang. Iya, kuwi ngesti biyen ya ngono. Ngendi-ngendi ya ngono biyen. Aku mbahku duwe kethok jeneng Ngesti Budaya ngono kuwi. Nggih. Gandeng pendapatan tidak memungkinkan, tiket kagem benjang dalu. Biyen. Aku tiwas mangan ngebon warung iki wayange ra sedo main. Terus ya utang wong ora bayaran kok. Ah ya pengalaman toko. Riwayatku dulu kok. Heeh. Ya Des. Des. Ayo des. Nadyan wadon sarta swara suling kumandang swarane Thank you.
Sembah nuwun. Wanda ayo turun dah, ayo. Karo genduk Najwa, ayo. Najwa Wanda. Nggih. Balen iso. Najwa Kirwanda. Najwa Kiranda. Ben bocah rada siap. Nyap gitel. Apa kuwi? Anyap lagi kentel. Naknan. Sowi lho ra metu iki. Aku seneng ngono kan. Ngene lak ngetokke apa kanca-kancamu ra ngantuk. Iya. Urung. Kopi nduk, Nyah. Iki Papak Gusi yang cara mendute Papak Gusi. Anda dalem Pak. Arep ngopi apa piye? Mboten. Mboten doyan. Lu gayamu melek bengi radian kopi. Nggih kok. Tenan radian kopi. Mboten. Semelangi awakmu ireng mesti. Mboten. Kopi iku ning mata marake melek. Ora percaya, sokno ning mata melek. Malah sia-sia ora. Ya iki anu mbang apa iki? Ya iki nyedam sari. Ayo. Sesek bawane anu, Mas Sulomo ya Mas. Ayo. Sapa? Sapa? Sulomo. Ora apa-apa nadyan ra kirone majurine Mas. Ayo. Mas Sulomo. Iya. Mau dadi bosik Putra Kirana campur sari kok. Mas Sulomo? Heeh. Mas Sulomo. Pokoke ku anggar aku A kowe B ya. Nggih. Rene, ayo.
Tak rewangi tak sewakne Avanza barang. Kene Sul, Kene Sul. Sulama. Iki garing semoga. Oh, iya toh, garing kok ceboko iki. Ya serapopo aku disaingi sarjana malah seneng kok. Iya, Yen sampean iki garing gembleng. Gembleng. Nek Sulama iki Garing pres-presan ya iki. Iki garing kok KTP kok dipres. Sok meneh mbok nggawa beskap dhewe gegeden bareng dienggo. Iki sak rombongan gegeden kabeh kuwi. Oh, ning iki Nusul wingi. Oh wis susul. Karo Bos Murad gake. Dereng. Sesuk ning Wong tak kei anu janjane ke lho sing rompi TK ke lho. Ora yen karo Bos Murad nang gawe iki mumpung ning Semarang mampir ngomah nggunaku mori akeh lho. Mosok aja to ora. Ora ten iki ambak cilik ning iki peng-pengan ngelmune bocah iki. Anu lho, suruh mbok ndandakne dhewe ben pas engko karo Ibu Ki kari ngijoli ngono lho. Wah, niki mawon, Pak. Lho, piye to iki? Kersane ngeten mawon. Kok gak aja-aja jerone snack tok kuwi matake. Wis kamu gegeden iki. Duri gedhe. Ya wis ora apa-apa, sing penting dheweke iki labuh seni kaya awake dhewe. Bawanono Sul. Sul bawani Sul. Kene diapit gen semangat. Suladi iki. Duh wong ayu pepujaning ati Ali Pak Ali Kaya ngene lho. kaya ngene wong nandang asmara Mawawan dadi pimpinan Campur Sari. Sak sawang-sawang kok rupane meh kaya mburine Pak Anom biyen kae sapa? Mas Trianto. Heeh ya. Iki Sri Bombok iki. Oh, Sri Kate. apa to awakku dewe rekaman Suarane. Duh dewa jawata walasana mring wak mami Wis jare njikuk dokter ya. nggih Wis njikuk dokter. nggih Wah, luar biasa. Meringkil kok dokter iki. Kalane S3 kok Sulman selamat. besok kapan katekan cecer lan wong ayu Sing diarani wong ora mendalami syair ini. Piye to? Jejer lan wong ayu kok ekspresine lurus wae. Ayo kuwi iki. Iki dimanfaatke no. kanggone rayu Nah, oh, ya serasa-rasa. Kowe mesti arep ngrangkul ya ora geduk to. Pancuran kapit sendang ayo. Tak umpama nonah kuda tanpa prau sasat syarat tempe sing bener syarat. syarat rukun Oh, sarah kok syarat. Arep mlebu kerjaan kok piye aku syarat barang. Gareng kejem lho iso. sasat sarah
Den Pepetri Jolodri dipepetri wis dihormati masa. Ora rumasaku nembang ket mau kok sing bener gur sak larik tok to kowe. Mawi awan mawi resepsi manten dadi MC. Oh, mau to. Nuwun sewu para lenggah menika temanten putri lan temanten kakus anu kakung. Malah Oh, temanten putri tidak kakus ngono. Ngidam sari as mara Ditausne Mas Ulomo ayo Matur nuwun Mas nuwun Pak ngono Matur nuwun Mas Ulomo ngomong lho ngilangake lek nah kuwi nggih tuku bahan ya nah wis kap iki lho iki ditondang to kowe sing ngekeki umi kok malah wedi iki piye to nggih sami-sami nggih matur nuwun Mas Ulomo kapan-kapan ki calon wong pinter lho dokter lho panjenengane guru lho lah iya guru wilangan to guru lagu ya wis pinter wong pinter wis pokoke wong ora pinter ora iso S3 iya mangga sapa sing ngangkat iki Banda sing ngadeg wong lanang kok sing ngangkat Udin lho sekso seksopon Din seksopon Din mulai yang dunia lho piye iki kok ora terus akhirnya balungane nampani jreng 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 jung jeng jung jeng jrung jreng tak tak tu tak nenunoni ngono kuwi surak mangker ya ndak apa mas liramu segar melati aku kumbang ngidam sari apa mas liramu melati wong tegas aku kang bakal Najwa sinaksen lintang iluku semono janji prasaja ning ati Mas terima kasih Pak Tutik turun gunung ayo karo Mas Taslim wah oh karo Taslim nggih nggih Lim Taslim teke Lim wis tujune aku Pak mundut balen iki kan duet iki ayo ya iki mau awan Taslim ya bar ngusek ning kene kok masa nyanyi no lah kekiter ya Lim ya
Taslim wis dulure tas kresek iki. Tut, ayo Tut. Iki pamundhut saka Pak Ragil. Entat entit endut. Pak Gareng iki penak iso mulih cedhak. Cedhak apa luar kota lho, aja etan kajok kulon kok. Paling sak jam lek teko to. Heh. Ates ya iki nglewati Tugu Tuwa. Kene iki ana monumen tengah kutha Tugu Tuwa. Yen biyen Tugu Tuwa to. Biyen Tugu Muda lah, sak seprono sprene saiki wis tuwa. Karo ngliwati nggen anu Kori Sastra. Kori Sastra iki. Kori Lawang Sastra 1000. Lawang 1000. Ora saiki 999. Sudah to? Heeh, sing siji lawange rusak. Balen iki pamundhute Mas. Duet Paragil nggih. Mas Ragil nggih. Nggih. Jan-jane Dek gitu. Enggak to? Iya ketok. Mbok kacamatane dijopot to le mung ora maca nganggo kacamata malah kaya tukang las ayo. Itu kan gaya toh Pak De. Oh gaya to. Iya. Ya. Mangga, ayo. Diaturake. Balen pamundhut saking Bapak Ragil, ya. Yes. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih. Wah, kangen lagu iki wis ora metu ora tau krungu aku. Dia sing nganu ki Muhammad Sodikin. Iya. Zaman semono. Alhamdulillah kanca-kanca sik kelingan lah.